Selamat sore. Lek sore-sore ini aktivitas menyapa, guys. Lah aku emang nyawang sukete kok dur-dur wisan wae besiki. Yo akhirnya besi suket iki emang karo mikir kayak ide konten opo daripada iki engko pengah bingung mending ya kayak konten resik-resik ngene iki. Gara-gara konten malah gelem resik-resik. Iki malah dawur ngene Pak. Tak babat ya wis. Ya wedhusku wis bengok-bengok njaluk pakan dadi yo resik-resik karo golek pakan wedhus. Karo nyambi golek lawuh. Ning omahku kan sanding kali, yo sanding sawah. Dadine iki pemandangannya yo lek pas sore ini mau wening ngene iki yo karo nyantai yo karo golek lawuh. Lah iki aku biasane njebak ini lek sore-sore iwake akeh. Lah iki mung pas rodok sepi, iwake engko nyanti bodan. Apa pas bodo transmigrasi kok ora patek enek iwak iki mang dinane. Jek iwake ning nggonku ya sing ngene cuwili cilik ngene iki ya panggah tarai, marai ya enake sakmono kuwi. Tapi cuwili cilik lek digorengi enak iso gori. Tapi biasanya aku seneng lek dipayek. Ikannya sakmu. Wis ngono campur krecok-krecok gatel-gatel wis ra masalah. Tapi ki lumayan lek digoreng wis kenek lah, wis cukup tinggi lawuh.